yen liwat ya ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya nok ya sing lanang ngendang sing wedok nyinden anake ya iso nyinden ya kok beda karo aku kowe ngopo aku ki dalang bojoku iki sinden lah kok duwe anak tukang mancing lah ya kan hobi toh Pak hobi ya kan hobi tapi kan ada jiwa keseniannya mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya seni lho Pak seni mancing wah jangan betul semerep iya